Spesial buat mas-masku juga. Lanjut ambotan mas. Loh? Hah? Musiknya okay. Pun mendek kok, berarti kan wesbar. Wesbar ya. Loh ise ta? Ise kaya piye kuwi, lanjutannya piye? Orang-orang Bagas ise urep kok mas, ngono nek ora ya gak dilanjut ngono. Ya gas ngono gas. Saiki? Saiki gas? Sesuk. Sepiro? Sesuk. Sesuk ya. Janjane Pastara mau. Apa nih? Hah? Lodok.
Ya kok dijahitno ning ngono, Gas? Apane, Gas? Apane sing lodok? Hah? Hah? Bagas gak iso jawab, Bagas. Iku ana sing jawab iku apa, Mas? Mas, apane sing lodok? Apane sing lodok? Hah? Hah? Cep-cepane? Cep-cepane. Oh, cep-cepane, Gas. Makane to pikiranku sing ngati. Cep-cepane. Cep-cepane lodok ta, Mas? Cep-cepane iku lho, Mas. Cep-cepane iku. Lah iki lho. Lodok. Wes, aja pikiran sing ora. Enggak boleh. Bagas itu masih kecil lho, masih kelas. Iki tuh belum 17 tahun ya. Iya. Aku gak melu-melu aku. Wes, ajur. Usah Bagas ajur. Bagas aja diwarai elek to, Mas. Cilik iki ku kok. Apa malah marahi wong. Wingine aku diwarai dene ya. Oh, ngono ta? Beda, Mas. Saiki apa sesuk, Mas? Sesuk. Ya saiki ya. Janjane kowe ne. Sudah.